warna putih. Wow, brown. Terus temu lintas batas kesulitan. Briling ngono. Masa? Pira? 700. Dua tangan malah STNK. Ya sing sebagainya. Le berkedok sekolah iki, hooh. Aku ora duwe SIM. Aku kan ngene to, aku ket gak ono SIM. Lha kowe iku lek tak gene SIM malah iso-iso teko ngendi-ngendi. Gek kowe iki modele wonge ndruk ngono kuwi. Ora kan aku duwe SIM pamaku nyanti-nyanti kan aku ora bakal ketilang ngono. Halah wis gene ketilang tak tebuse malah. Ade ndek sebut beso. Jadi iku gak mau. He, kuwi setruk check in kayane. Delok. Kok dijemput ya? Pelit. Iya Mbak Cit. Ayo engko me Citra. Apa? Ngeter mendelok tau. Apa tenan lho? Citra. Wah, dereng-dereng isin aku. Iya, Mbak. Wah, sini Qatar iki ya. Hai. Kakak punya kaki anjir. Aku sampai saya ceblok. Kayak aku nih buri men kayak Citra semuanya toh. Wis kaya wong kriang ngono. Aku ngene. Iki kok nek sampe teko Herlingga ora sampe teko ngomong. Mana muda ini jadi mencolot. Dua ada gitu ini dah. Kayak ngono sing ngene. Langsung kayak aku kepeletihan tau kan. Aku ngene. Cocok matane Citra. Ya Allah, terus tekan. Aku sama aku juga di rumah. Ngapusi kaos kakinya putih. BPJS ini dia ora dibuahe ora apa-apa. BPJS ku loro anjir. Oh ya, dah Nah, bangsat. Bacem bisa enek. Tadi ki sing kuwi malah hilang malah jeneng sitok e. Aku enggak enek ding sing karo sekolah. Oh, model barek kuwi lho ya. Enek supaya ini apa? Enek, lera di terus Ora dibayar expired, tapi aku sing duwe anjir. aslinya dhewe durung aktif. Tapi ada orang saya sudah dapat dari mana pencaksilat. Dari gini lho ngono lho. Apa? Jarane emang kan ning karo sawah to. Jarane kok cek sawah dibayari oke-oke jo. Enek 1 juta, 2 juta, 5 juta barang anjir. Oh, apa 2 juta sih? Safety. Hah? Safety. Apa? Kowe dibayar? Ora, mesti emang terus ngomong. Jadi dibayari juta-juta lah dhewe. Anjir, aku
lah hikmahnya cari budaya bangsat. Ora anjir, penak apa anjir aku live iki. Sasi pira Ci? 6 sasi aku dhewe oleh balasanku apa lek ro? Anduh. Ya duitku lo ya tangge tukang kado kuwi anjir. Oh, makan dole ta? Sandal heels. Satu piro. Lah, apa tak komene? Gini aku bangga gur siji to enggak ada lagi wae kok aja. Aja gini aku megah. Aku nambah banyak wae. Lah iki tak blokir iki Gini anjir. aku sing diwe gur karo neta. Ngono ya urung lancar kapan. Aku nguain mbak-mbak Cara apa? Dia makannya apa? Balu mbok nek. tapi kamu mana cowok Aku apa ya sing tak lumpone? itu karena oleh mangan Ci, awal-awal kae oleh mangan koyo pas aku sik aku arep terus berapa mangan apaan sih? Ya gini aku makan berblas. Ih, dah ada. Kayak sik baik to karo aku. Semua sing nyapu mek siji njir jane. Sing nyapu pira, Cok? nggak naik nggak data ya Kan aku teko-teko to. Sing wis teko iki Vera ini. Dewi. Cok sing arepe nyapu ra iku sempet ndempo Cok. Dia gunane. Tekan wis ngene kok kaya apa jenenge manten. Wis nang koyo garuk banget. Irit SMK pelajarannya apa musik kan Nyemplung kok gampang Ci. putih toh Manfaat to. manfaatnya kayak wis tinggalan Tenan iki disuwan kan. ini bakal ini kalau main bukan di benar dewi HP-mu upgrade no XR ku to ning 13 anjir aku kurang ngono-ngono banget sing kono aku jatuh aku iya saya main iya aku jek kayak mules soalnya aku terus kemarin aku hah sing komen aneh-aneh gak tak waca tak cekel reget
juga lemon. Kamu mau nih bohong arep itu ya. Ya wis aku baleni ora apa-apa. Wong kamu dia. Lek kak sampe kasar kowe kudu langsung detek kuwi pedhot. Iya aku ya wis ya. Terus apa dia? Pasti bawa foto. Pokoknya cuma Alah ora didoi. pokoknya ya aku pokoknya saya tenang Ning grup. apa aku kan geser Masih ini. ngomong suwon langsung dan tiba kalau terus ngaduh rame-rame Ingin sing mbak rame no to ya iki ngomongin nangis karo kubis aku ya Sopo? Tapi kaya dawa kaya lenjir kan pas yang gacuan toh. Ya lu mbak ndelok ya sapa pun kancane. Sapa gacuan karo dheke. Kan saiki gacuan nek arepku gawe akun toh. oh iya betul Heeh kan scan baru gawe akun toh. Ngono. Scan jenenge kancaku sing tau tak jadi gacuan. Pokoknya kancane Anggun. Mana foto? Iya. Saya aku bareng si wedok yang tok yang terus baru lagi atas nama oh Handika atas nama aku kaget terus dapet langsung nak plong terus cuma enggak aku enggak boleh kan pas aku gendana aku sih gendana aku jawi ngerati kayak ngilang ngerati kuwi ngapi-ngapi cacah kuwi iki cegah aku nih pas aku pas minta berapa aku pas Handika apa dan paling itu HP ku sing biyen lho bawa HP nanti aku tuku HP lho pas karena aku pokoknya dia tuku HP iki kan aku sekarang dapet sekarang iki pokoknya kalau kendalanya nangis mandek toh dindek nih kok kene gacoan rada rene ngono kayak gue nih ngarep toko cok isin aku anjing kayak mau nangis gerung-gerung kayak mau nangis nyapa aku ini nyapa lek pawone wis aku kesel banget terus dia nangis sih kenapa terus anak tak peluk wes ora maaf iki lho ya wis lawas aku nih lah dek nek kuwi dek itu ke bensin pop terus dek bisa nguyu kok ngenteni to cok lah kok di HP-mu aku lek ora di HP ra iso kan gek batune pas entek cok jen HP-mu loro dibawa aku wis ning njaba iki tanganku anyep jejeg ndasku ki jen koyo wis peng ngono aku bakal mlaku mondar-mandir paling dikira sing wong bocah ki nyapa mlaku rono rene wis apa dok wes Kali ya. ya besok terus baru Orang-orang itu kan nilainya PKL kan. terus baru kan ya wes toh delok iki dhek ndak sejono ndeloki
ndeloki ndak seteliti kuwi. Ceritane kuwi aman. Fotoku suro kan aku suro. Jujur ndak jan aku wis tangane wis anyep jan anyes nyes kae. Sampai kebigising keblek nguyuh iki. Jan aku alhamdulillah selamat tolong. Langsung plong bar kuwi tenan. Jan sawake lemes jan ya Allah. Ayo pulang. Ya Allah. Aku ngambek tak omongin namanya itu pukul aku. Kenapa tau? Lah iki kan Tau ya kan maaf. Lah aku kan pertamanya kan Natalan bawa ning Malang iki. Iki lho sandinge Danibar. Merah kono lah. Lah bariku to, baru kono iki gini Mbak Tata to sandinge UM to UM to. Kono to ning kos Mbak Tata to. Lah bariku iki sire iki arepe ning ana tuh curhat grisik. Lah Berarti gak jujur sama pacarnya. bari iki kan wis liwat dalan rasa ketulane munggah ngono kae to. Pan bele pedot. Gampet dan ngene ngantar kata jan ngantani sampai dhewe bapakku kok kono jam 09.00 punjul. Omahku ya jam 12 punjul. Jan ya Allah mobil lagi nek kono wis udan kademen ra nggo jaket. Gek ning gek dingit ya. Iki kan nang to BRBD ini anu rasul anu ora. Gak ra oleh ora PKN ku jo. Aku ya ora oleh cowok. Tolol ae. Marah ndak Mut? Sekarang libur dong. Aku situne umurnya wis libur. Aku isu mau. Aku tadi pagi udah setor hajat. Apa gemang jadi putih kemerah. Lah terus baru kita cin. Lah kan sing jenenge apa cari Mbak Tata wi lho, kan moro tekan Mbak Tata. Iki ning musola ngomong karo sing musola to kan kayak musola ning jero pribadi ngono kae lho. Kita ngomong nek mobil iki ngene-ngene terus karo wong iki enggak apa-apa jalan nang musola kene ae kok karen-karen di musola malah penak. Lah pasti mau balik ke wis pacaran Mbak Tata, Mbak Nenggen awal mau pecah-pecah tiga, aku Mbak Tata karo adik keponakan lah. Dekat. Iki kan ning jeding to. Aku karo Mas dhisik, Mbak Tata carry.